Track deng, entret. Padahal garing. Garing ini renteng mentret. Enggak mentret. Enggak aku mulai enggak. Saat tengah tahun. Ya lu pisan ge, bareng ae ya. Sing isuk wae mangane. Paling kene jebak bo sama pratijeng ngene iki. Heeh. Mas buat tambahan nek. Mas. Pratijeng sing duwe, Mbak. Oh, sing duwe.